Anting wi lho, anting oh wi Mbak Anting, Mbak Anting. Wah. Jodok-jodokke njoroke ning medsos dadi malah kisruh. Jodok-jodokke kisruh. Mbah, Apa? Sugeng Dalu. Sugeng dalu. Iki lho kok. Alah, peringas-pringis. Kowe ngelokke sapa? Iki lho, iki peringas-pringis iki, Mbah. Wah we. Iki lho. Ra aku ora mringis kowe ngelok. Aku sing mringis kok. Apa no? Mboten napa-napa. Lah piye toh? Lho. Lah kula diken ngadeg. Kali Mas Gadang, kali Mas Gading. Heeh, kowe kon caos panglipur. Nggih, nglipur napa? Ya kono dolanan gendar apa gambang kono to. Dolanan yoga. Wis tuwek-tuwek. Karuan uripe wis bunek saya bunek nggo dolanan anting. Kowe iki apik lho gitu. Ekspresine ning gone jurusan teater nang isi. Apa? Angger bayaran kok sudah rasa-rasan. Sing sigrak ngono lho. Lah kula ki sigrak. Ora, Ki sigrak ket mau semangat. ora wong ku ya teklak-tekluk. Lah kula meng kaget wae dikongkon munggah dhisik. Ayo biasane Biasane nggo keri-keri yo. Oh, keren-keren. Nggo esuk-esukan kula. Nek gara-gara ana lho, Mbah. Mbah ngongket mang prengas-prengas tok ora omong. sapa? Jenengan. Si Mbah ket mau gamblehi tak anggap ora omong po. Kupingmu tekle ngono piye? Ora kuping kok teke. Wong si Mbah ket mau ngomong karo gadang kok me prengas-prenges. Ora manis soalnya. Jadi Apa? ngeling-ngelingi. Ah, fitnah. Terbayang-bayang. Kok fitnah? Ngene. Mbok voting lah nek ngomong manis timbang Mas Oli kan lak manis jenengan. Oh. Iki iki ponak kowe berarti kepengin isu-isuan mergo ngesir karo Solikin iki. Wadune wis kabeh do ngantuk jeruke iso mat-matan dhewe main mata karo Solikin. Mboten. Nah, nyatane akeh yoga kok sing tak pilih Solikin. Lah yo sing ketok moto. Ora ngomong elek. Kowe Anarkis. manis kok ngunekke Solikin. Lah Ya pancen gitu. kuwi sedulur. Kula memuji jenengan. Ning nek di luar kenyataan ya kuwi ora apik. Halah mboten napa-napa. Ora apa-apa. Wah, kowe rupamu ya ayu tenan lho. Masa Heeh. Timbang. Kaya gigi. gigi apa? Gigi jaran. Gigi jalan. Gigi jarane apik ya. Ah, ya mulo kowe kuwi kaya gigi Rata. jaran. Ora. Buntek-buntek ta gigi jarane. Anek gigi. Tapi kan kuat. Oh. Rasa. Terus bekere? Apane? Bekere jaran? Ya ngoten niku. Pripun? Pripun? Wah, lah yo Walah. padha. Mbah Otoy swatama ya. Ora mung persis padha malahan. Malah apik aku ya karo. Ah, ya niku. Madak-madake mbahne karo jaran. Nggo jaranan mbahmu wedok ya malah nang omah. Ayo piye? Betul Pak, Mbah. Aku selawase melu dalang ngendi ya iki lho ngono. Sinden ngeyel iki ya iki. Jenenge Endang Suwanting. Anting lambang sih, Mbah. Oh, Kula asmane Anting lambang sih. namine. Wah, jan. Sok temu ya temu. Ora temu nek asmane iki ya kleru nek dhewe ora dibasake. Oh iya berarti nami kula. Ah, Ngoten ngono. iku. Ora ya isi to, suka isi to. Kula nggih isi. Pirang sasi? Mboten isi Mulane niku. kok njaluk keri-kerinan, mulane bar ngakoni Mboten. isi. Isi Jogja, mboten isi. Institut Seni Indonesia Yogyakarta. Wis rampung sekolah. Sampun. S1. Setengah, suci, asiji. Njukuk apa? Seni karawitan. Ah, saiki njajal ngendang nek pancen karawitan. Nah, Mas, iya. angger ah.
Wes, dadi Gaya iki. Mboten saged mengkokok. dadi ya bener nganggo tujarane ngomong karo si anu. Kaya jaran arep. Sikile tuprok. Nah, mboten kula mboten saged nek mingku apa nek mekar Mekar opo? Apa? Mekar mengkur. Mengkap apa? nganu niki lho sing ngenten iku lho. Wong timpuh ngendang ya iso kok. Gringgingan. Walah. Golek alasan liyane ora? Arep banget. Kamisalku nyepet. Nek iki nek ngendang. Lho, kamisalmu apa kamisale sing ngendang kowe iki? Kamisal kula. Sing nyepet kuwi mana? Kula ngene kula nyepet kene iki nyepet. Tapi ta Keswan. Ayo sing nyepet iki nggonmu le muni ngono. Sing arep cepet sapa? dene kuwi jan aneh wonge. Sapa? Mas Keswan. Kowe kok ngerti aneh? Nggih. Wis tak mbuktekke apa? Wah. Aneh kok ndi ayo. Kok calone mbuktekke lho. Mboten ming kelakuane wae. Kelakuane piye? Ya ngono aku ki wedi. Ana sih, Mbah. Nik Si kesan macam-macam ciak dhewe nang kene. ciak niku napa? Wah. Wah. Ora to ya. Yo. Ciak ki lagune cah cilik. Ciak di dinding. Mas nyantol aku nek. Apa ngono. Tegese tanganane nek macam-macam. Oh berarti nek mau nek wong nganu nggih, Mbah. Engko tak ciak ngono. Ah. Nek wong nakal. Oh, kowe reko-reko sapa kene? Termasuk Mbah Getere nek macam-macam tok ciak. Niku aktivitasnya pripun? Wah. Aktivitas. Kali cintang Mbah Getere. Pripun, Mbah? Nyabi jenengan praktek kali Mas Mantri. Oh. Lah apa kudu lanang rewe? Halo yo. Ndak paham aku Mbah tenanan. Kula tiang Banyuwangi, kula lare Banyuwangi. Oh. Jadi mboten ngertos ciak. Mbak menawi jenengan ajeng nyiak sinten? Damel praktek. Ben kula ngertos. Praktek. Kan ini sebuah ilmu pengetahuan dan Iya, edukasi. penting. Nggih. Ilmu itu penting. Nggih, menawi. Aku kon ngeciak sapa wis sapa. Lah monggo sinten ingkang purun. Mbakane kowe nawake kowe dhewe ngopo? Wah. Macem. Lah kan kula mboten ngertos kula. Lah aku ora njur ngerti. Lah kula kudu pripun bentuke? Bentuke. Wah. Nggih to, Mbak? Iya, iya, Maksudnya napa ming meneng terus dijotos apa piye kan kula mboten Ora ngertos. ora njotos. Lah pripun? Wong lanang kuwi kok njur Mapan pripun? apik. Kula kan mapan pripun? Lungguh, dodok, omong-omongan apa? Nanu ya kowe jengkelita ning ngarepan kono kae lho. Piye Wis ta? aja terus keprocer aja terus ke. Lah jenengan sing ngomong ciak-ciak niku wau. Wong aku ki ndolani kanca-kanca pengrawit kok kowe Lah. takon kula njur posisine pripun? Lah nggih maksudnya mana kayak ayo guneman ngono guneman. Heh? Guneman ngono kuwi terus berarti kan otomatis aktivitasnya lungguh padha lungguh kayak omong-omongan. Ayo pisanan Lah nek umpamane Mas Keswan nakali jenengan terus jenengan nyiak Mas Keswan pripun niku? Ayo omong-omongan dhisik. Pisanan ki omong-omongan. Ajeng pripun? Omong-omongan. Nggih. Omong-omongan kok njur mulai gerayan. Napa tadi gerayai lanang ro lanang? Ayo nek lanang-lanang ku ora gerayan jenenge. Lah napa? Jotosan. Kampleng-kamplengan. Kowe iki diaturi supaya caos panglipur gendinge sak karepmu, sak senengmu, sak mantepmu. Duet. Ayo karo sapa? Sida karo Ayo karo sing wis jumeneng. karo silikon ki apa? Lah jenengan tirose. Silikon. Dalang iki panguwasa terose. Nah niku wau Pak. Pak sampean Mas Gading sanjang to nek jenengan sing nek duet kalau sing adeg wisan. Ning ngomong-omongan sik ra. Ning to ae nang kene sing wis ngadeg akeh. Kok ngadeg dadak omong-omongan?
Lah iki ket mau ngomongan ngono kok aja takon ngono. Lah iki padu ae. Masalah ciyak kuwi mau. Omong-omongane santai, lah jenengan padu kaya. Ora lah aku ki pernah ke kowe walah. Sing jenenge PEKOK ki ya kowe ku POK. pekok. Le takon ora banter-banter. Lah nek jenengan ngerti kula pekok ya digenahke. Lah tak genahku malah ngotot saya bablas ngono. Kok iso aku ngecekake suwan. Nggih. Niki kula ke nembang napa pripun? Ora kon turun nang ngarepan kene njur dijeloki sinden semenuk. Dogo. Nggih. Ngapunten lho, Mbah. Ora apa-apa. Oh, jenengan nesu kalih kula. Ora karo Kan di atas panggung itu dunia sandiwara toh. Heeh. Profesional toh, Mbah. paling ya kadang-kadang ora. Lah kok Nah, takon sik liya. Wah, aku jak-jak tak basah tenang. Nembang sing apik. boten usah bawa. Bawa lah. Anu ya weteng kula mules. Walah. Ora. Wetengmu mules. Ora. Ya arep ibil apa? Ibel niku napa? Penyanyi Jakarta ana trio Libil iki ana. Oh, Libel niku nyanyi. Nyanyi, silahkan Libil. Libel. Libel ki Mas apa? kula jenenge Libel dulu. Nah, ngono wis. Jenang gula nggih. Nah, Libel jenang gula. Iki remenane almarhum Pak Lagi arep. Seno. Salah satu nih. Kayak Pak Demu. Ya meng nyeluke Pak De. Oh, carane dhek ngepek mbok Demu lho. Mboten. Ora. Mboten, Pak De. Ya meng celuk-celukan ae, Pak. Mergo bapakmu karo Pak Seno Sak terah Nabi Adam. wah iki di Ora atas. kleru. Bener. Ning ora kleru. Ya bener ya. Iki tunggal jenis ning YouTube kae iki. Nggih jenengan ngajenge penari latar napa pripun? Penaletar apa? Rumangsamu nggih penaletar isore mester iku sampean ndase ambiar ngono kok. Ono wong tuwek kon penari latar kuwi. Ya maksudnya Keswan kon nari latar. nggih tarung kalih jenengan. Ayo dol. Nari par UFC. Perang-perang. Ciak-ciakan. Ciak-ciakan. Nggih. Ayo. Langsung nggih. Ora ngomong bawa. sih. Wis ora usah protes. Ora ngomong-ngomongan. Bawa. Ah wis, ayo. Apik. Oh, mboten. Wah, sing Wah, jenengan. Ece. Oh, Pak Kanu lagi serak. Oh, mengke kula paringi permen, Pak. Kula Pak kula sukani. Kula suka Permen. Permen apa? Fermentasi. 42%. Baterene dicilikke sithik dadi ora mupat mabet. Walah kene ora muni mbegagah, kowe ya mbegagah semono ambane ngono kok. Lho sing sepuh njur semingkir. Ngapunten, Mbah. Kabapan limene. Kula mboten menyak-menyak. Nah. Iki mbegagah semono mbane.
Sesuk gelongane dicilikke. Napa? Gegeden. Bajigur dinekke dalange bisu aku. Dalang. Guyang-guyu lho sing ngene. Mbak Tatin. Sapa? Diciak mawon, Mbah. Apik. Apik. Kuwi iso nyuwargake simbah ki lho. Nyenang-nyenangke simbah. Iso ngenehi dolanan simbah neng omah dadi perang dunia. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Iki kepiye sih ndelok sikile muntir-muntir ngene iki? Wonten baute, Mbah. Wonten baute niku. Sikile knockdown ta iki? Iso lakere wis dol. Yen angel Gles. Posisine sikil delok. Sinden kon. Jere jaran. Kaya arep penalti ya. Jere kula mau jaran. Wis Jaran belo apa? nek kowe iki belo. Napa? Belo. Belo niku napa? Anak jaran ki jenenge belo. Wah, angel banget iki. Belo ning nggonku motone sing gedhe. Ayo, apa jenenge kok Belo. Kok jenenge belo apa? Belo. Belo kok motone gedhe piye? Ngoto, Pak? Oh, belok. Oh, klentu. Kula klentu. Wis sak karepmu lah pokoke omongane nggonamu ngono wae. Nggih. Tan kena ati numbas harta Kok ora iso anteng ki piye to kowe, Ting? kula pengen ndang joget. Oh ya. Joget. Kalih jenengan joget. Arek joget. Joget. Mriki mbak joget. Moh. Glo delok glo. Kowe ojo lali marang aku iki Kakang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani Dek semono
Sami-sami. Wah, iki macake request. Wah, no request toh. Yo ono iki ono WA saka Mas Admin Mas Gun. Dari Bunda Menik Hongkong. Minta sholawat badar kagem Pak Seno mugi-mugi swarga langgeng. Yang nyanyi Mbak Anting, Mbak Ayu. Wah, iki Mas Damar yang tilawah putra Bapak Geter matur nuwun. Wah, iki sudah nyawer 500.000 ke rekening Mbak Elisa. Wah, Sholawat badar. sholawat badar. Ayo, aku udah ngerti kok. Aku ora ngerti. Ayo, Mbak Ayu. ayo, bawa. Waduh, Wis kau kibrot, kibrot ya. gendare kau kibrot. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salam
ya Nun. celes nang ati. Jos. Celes. Jos. Wae. Ono meneh ra? Wae ono namanya Oh, apa ya. Musta? Apa? Pamundutan tembang kudangan karya Kinarto Sabdo saking Bapak Boyamin Maki Batam. Oh, Sudah nyawer rekening admin 1 juta. Oke. Kowe iki muni-muni apa piye? apa? Oh. Wis kehabisan kata-kata iku. Nah. Yo, tembang Sapa sing nganu? kudangan. Sapa? Kur. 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 Kro. Lho kuwi Mbak Tati wis kur wae. Kur. Iki to mesti. Oh kuwi. Iki to sing muni. Kowe kene nang kono kuwi diciak dhewe Mbak Tati. Aku endok. Yo, tembang Ayo. kudangan. Kudang. Wah. Ya. Sudah dipinangkani. Wah. Wis, kayak gue arep ngopo? Ono meneh ra? Us entek iki. Wah. Monggo ingkang badhe nyawer monggo. Tawa aku. Wae. Iki golek sing gayeng meneh kok yo. Apa sing gayeng? Utan-utan ngene. Lho ku lho, Pak Tatin. Wah, sing mau ngomong wae kon saya kon Dalange bisu. jumeneng. Sini sih wae. Mbak Tatin. Oh. Ding. Apa? Mbak Tatin. Mana ini? Oh, Yo. kuwi karo Ya wong loro ngono. Angel. Ayo, apa iki anone? manut. Aku yang manut situ kok. Manut situ spoti sik wae. Manut sing kae. Nah. Di spoti sik wae. Spoti. Mbak Ayu, kok Mbak Ayu, Mbak Tatin. Karo sapa, Ding? Sopo mau? Karo Mbak Elisa. Oh. Anu, Mbak Elisa apa Mbak Agnes? Ayo telu. Oh, telu. Guys, yo. Oh. Popi, Mbak Anting. Yo, Mbak Tatin, Heeh. Mbak Elisa. Heeh. Apa tante Ika wae? Wah, papat berarti. Yo, ya ora apa-apa. Ya yo. Sebut ke? Lho, sopo? Omong. Mbak Tatin. Sopo neh mau? Mbak Elisa, Mbak Agnes. Mbak Agnes. Mbak Agnes, Mbak Ika. Wis, Weh. entek. Kasmu. Yo, sepoti. Sebelahku orang ira yang tempat kemudian anak
Yo. Kowe. Ora, sing paling senior. Wah. Monggo Bu Agnes. Lah kok aku cilik dhewe tuwa dhewe kok iki. Ora. Senior ya Senior. Ayo dong. Aku tenan. Iya. Oh ya wong. Wah. So seksi. Ngandel ora. Cantik. Kenapa sih Kan kamu? emang. Malam hari ini kenapa? Kamu Kok sakit? lemes, kok lemes? Kamu sakit? Enggak. Terus kenapa kok gitu kenapa? Ya kan biar cantik gitu Oh loh. iya. Baleni baleni. Aksen. Wes rano baleni. Pisan wae. Yes, selamat malam Mas Gading, Mas Gada. Selamat malam. Omong. Iki dalange sing ngene ket mau ora gelem ngomong ya. Jodak. Aku jodohan aku nek karo Ket kowe. mau mbok nesoni apa Mbak Tatin? Salahnya kok dalang kok meneng wae tak ana Piye? iki. Kowe kok ora iso ngomongi ngopo? Malah tunek aku bisu. Lah kan Mbok ora cucuk tumbakan. Tumbak cucukan. Mbok sing pede wae ngono lho, pede. Los. Los dol. Mah. Emoh. Piye dikroyok wong papat piye? Wah, we. Ayo kene, Mbokan. Wah. nantang Wani to? Wis nantang Wani. Apamu sing tak Dewi. Boloku akeh ning kene. Diwangi Om Keswan. Siji. Sapa? Si, Iki sik nganu mburiku iki. alah ning cilik ngono. Kempet Mbak Tatin ra ketokmu. Loro. Iki. Sing kuwi sing medeni. Iki medeni. Trah. AS, weh. HS ki apa? Haryo Suman. Haryo Suman ya iki. Apa iki ngrembok apa? Apa iki? Iki nek nembang-nembang apa? Apike piye? Diskusi. Apike? Iki ana requestan ra? Ora. Ora ono. Bebas. Pokoke sing gayeng. Bebas. Sing gayeng. Sing gayeng sing Saiki emang ganas. Zaman biyen. Zaman saiki Apa wae. Mas Wahyu? Zaman saiki. Biasanya cok request kayak sing ngendang jaipong. Wow. Apa iki? Kembarawe? Malah foto to? Piye to iki? Malah poso. Apa? Hah? Tinggal katresnan. Ninggal katresnan ya oleh. Wah, Oleh? iki ninggal Iya. kates. Nganggo bawa ra. Rasa piye? Langsung. Nganggo. Iki Lagi ra kok memadai. doraniat to Mas aku? Hah? Kok doraniat? Niat. Dan kok piye dora gelem bawa? Bawane apa? Bawa kudanan. Bawane ngalor iki. Biasane ngalor nek iki udanan. Udanan. Beda. Radine iki luar biasa Mbak Tatin. Iki dhewe isih iso ngumpul kabeh. Oke, alhamdulillah ini Alhamdulillah. sinden juga berangkat semua Full ya. time. Full time. Yeay. Ya pokoknya Apa full time apa? Full Full time. time. Kok full time? aku mau muni piye? Full time. Salah berarti. Oh, lah ya. Ngono ya kok emosi loh. Berarti kan iki dhewe membantah isu nek dhewe iki bubar ya ora. Ya. Nek kene dhewe isih nyengkuyung kabeh. Ya. 2 tahun Pak ya dhewe isih bersatu. Ya warga Laras masih tetap bersatu. Sih Ya. mendukung Dek Gading karo Dek Gadang muga-muga sukses ya Le iso Amin. meneruskan apa sing dadi impian harapane Bapak. Amin. Ngomong apa Mbak? Hah? Kowe ngomong apa? Kok aku tau iki lho sing Agnes. ora tau ngomong iki lho. Nah, ngomong. Aku idem. Kowe wis pirang tahun melu Pak Seno? Mbah belasan. Belasan tahun. no. Iki lagi lemes. Lagi lemes. Kenapa? Iki kurang vitamin. Enggak apa-apa. Aku kurang belayan. Waduh. Yo pripur Mbak. Yuk. Oh ya.
Yo yo yo. Wow, wow, hei. Yo, tambahi Bu Prastiwi. Ayo, ayo. Yo. Ayo, ayo. Ayo berdiri. Piye kae? Wis, sekarang ngedek sapa? Aku kuwe aku ket mau wis kok. Aku wis kok. Aku ya wis. Wis ya, Dan. Apa? Kowe kuwi. Apa aku ngopo? Tolonglah, Ding. Anu wae bintang tamu malam ini. Sopo? Bu Prastiwi. Bu Prastiwi. Yo. Bu Prastiwi. Ya rono ling. Oh iya. Nah, iki. Tolong mau request lagu Lewong. Aku transfer ke Mbak Elisa 200 buat keluarga besarku Trah Subikan dan Sonorjo dari Bunda Shelo Tirtomoyo. Wah, iki. Iki tetep Mbah Prastiwi iki. Ngepasi Lewong. Wah. Karo sapa? Bu Pras karo sapa? Karo Mbak Elisa. Yo, siapa? Aku wis ping pindho coy iki lho. Heeh. Ora apa-apa. Semangat. Wah. Yo, ayo Ding. Ayo, sijine kok sik milih. Sopo? Oh, Mbak Oriza, Mbak. ya. Nah, Di spot ira? spot. Oh, iso. Diseporoti.
Wah. Bayang-bayang yang ada, saya panggilkan beca, kereta tak berguna. Beca, beca, tolong bawa saya duduk sendiri sambil berangkat pagi, melihat dengan kasih ke kanan dan ke kiri. Lihat beca gulai, kereta tak berhenti. Beca, beca, jalan hati-hati. Jan seneng ya. Ah. Beca tubruk sik paling lor. Apa? Rawuh apa takon nubruk. Ora apa-apa ngunekke le, wis ngunekno ora apa-apa. Nabrak apa, Mas? Nabrak sing nge. Aku. Oh, aku senengen kowe nek nabrak aku. Tenan. Kan ono becak lho ning kono. Ono becak lho. Becak, Bu, sik nabrak niku Tak becak. kowe le, Ora. aku seneng. Aku sing ora seneng. Ya totoke seneng ngono. Totoke seneng. Aku seneng ngono. Glegani. Karo bojane mutah ning muni seneng ngono Oh. kan aku bangga. Legani wong tuwa. Wah. Wong tua iki cukup dilegani. Ha Pun iya. marem. Wis marem. Dijawil ngono wis marem. Kan didhawuhi apa ki to, Le? Lewung. Nembang. Nggih, tentang napa? Wah, hae wisan. Semulai iki. Kok apa? Apa mau jenenge? Wah. Apa mau? Lali aku. Lewung. Ah, lewong. Oh, Mas Bagong iki lalen. Ha wis. Nganggo peci soalnya. Ping berdua iki, yang dua tidak. Ora gelem padha dene le Niki sambatan. dereng Ayo. Mbak Neti, Mbak Wahyu. Ayo padha-padha. Yuk. Bu Wahyu ampun totoke ndiklu. Pripun? Pripun Mas Ged? Ribon. Sekalian apa mboten? Manut, Eh. manut. Sekalian. Ah, sisan. Iki ngopo Yo, to jane? yo. Kowe. Napa mengke enten melih lagu melih? Ono ora ono ya Apa kira. sekalian? Sisan wae ya. Sisan. Oh, sisan. Ya sisan Mbak Wahyu. Apa? Nah, iki. Yuk. Anteng ayo. Ora apa-apa kowe sing enom kan bola-bali kuat. Lah nek jenengan Bu, lah nek jenengan pripun? Anak aku pisan wis kelipuk. Wis menggah-menggah. Mas ora munggah. Wela. Ayo medun. Yo, sekalian. Pak Marwoto ora mengguyang-guyu kene munggah. Ora Sapa tok kaya. antil mrene yo. Wani. Wah, wah iki. Ayo tuwa do tuwa. Aja meng. Ayo ora meng gleleng ning kono udah tutut ya. Wah. Ciak, ciak. Ciak-ciak Bu. Diciak. Wah, iki. Ciak, Mbah, diciak, Mbah. Perang dunia iki. Ayo ciak-ciakan mumpung tuwa do tuwa. Sulit dipahami. Wong iki ya wis tuwa do tuwa ki meneng sing dijokke sing nom-nom crigis. Lah iki aku ya didhawuhi kudu Nah kowe kan kewajibanmu sinden. Lah nek kowe ngopo ning kene? Aku mresani. Oh, Aku paring pangestu karo putuku. tak kok kepenak. Wis tau ngrasake kok muni kepenak kowe. Ngomong water mlenyeh lambene. Maju no. Nggih. Sing nom-nom ki. Kula nom. Ki nom. Tuwa lho. Ora kowe rada nom kok. Aku kemampu. Wis kowe gletak kono wae karo Keswan. Keswan ya gelem nek tak tanduki. Tenane. Lah aku wong nekat. Apa kan? Waton wedoke gelem. Oh, apa-apa doyan nek kowe. Sapa? Bruang kutupe doyan kok. Beruang kutub. Ruangku tuh malah longko nang Waton kene. wedok. Wis ke Yo. nyanyi kono. Nuruti Prastiwi malah remuk.
Bu Radi medun. Medun. Oh. Nek metu piye? Ngeten iki lho, Bu. Kanan, kiri, terus medun. Ngoten niku. Medun. Nggih. Ya dicoba meneh kok ya. Cobi. Kok nek gamelane wis muni. Oh nggih. Nek aku metu ngendrok. Ndok. Lanjut nggih, Bu. Oke. Sabda pandita Wah, Slendro. Ayo Bu, ayo Bu, ayo Bu. Kowe mara wani ngajari. Padune kok namu ndak tiba. Mulai nang ngejak ngene ra wani. Aku wani kok ayo coba nek wani. Kula mboten tegel le Bu. Ra apa-apa nek ketok ado seneng kae. Oleh sawah. Nekat mawon apa? Madep nene. Wani mboten Bu. Nek aku wani Ya kok. nggih, nggih ya Bu ya. Yo, wani. Ya. Tenang Mas Ayu. Ayo Bu. Kowe sengoro wani. Wani Bu, tutup kono sik ta Bu. Kowe wae. Tutupi Bu, tutupi ayo. Ayo ten kowe. Gak wis, Aku, mesti Bu. nak menjuluk engko. Maju. Ayo gak wis. Wani Iya lah. ya Bu, ya Ora tak apa-apa coba. ning karo kes wae. Tenan iki. Heeh, kabeh. Yo. Yo. Jan. Saking gedene nganti tetes. Nggih maklum Bu, tesih menyusui. Nggih. Oh. Tak niki Mbak Wahyu. Aku Aja semoga dirungokne ya to Le, badhe ngloro karo gadah. Ning krungu e. Krungu e. Piye? Krungu. Krungu to? Krungu. Krungu ya Bu. Ya wis. Nggih kajenge mbayangke mawon. Waduh. Ning ya ana sing bisa metu. Napa Kok Bu? ngene-ngene aku. Yo ketan Mbak Bayu. Ya. Yo, iki. Oh, wis maes. Oh, Lah Pak, anu pagi. Alah. eh? Mboten Bu Neti ayo tak Alah. enggak bobrok. Aku sek gede wani lho, Mbak. Allah. Iya, tak nekat-nekatke. Ora, piye? Ayo cepet. Ora wae, ora. Ya.
Kayak ndak do gogrok kabeh. Kok ndak do. Sabda